Dan Bapak Ibu semuanya, karena pada malam hari ini kegiatan ini kejabaran dengan Jaah Entertainment, maka nanti dari teman-teman Jaah bisa untuk keliling memutarkan kardus untuk donasi anak yatim piatu. Terima kasih. Yuang kacang prawara kuswa magara gra gumiwang gegeteri swaraning tetegu turangga bende beri munyo sauran mangungkup pracekna umangkat ing prah kambira tias ing prah kembang-kembang kumambang waspaka mijil pasrah kang kuwasa trima panduming du mati timbang hanggagawa lara
Monggo untuk teman-teman dari Jaah Entertainment untuk putar. Monggo buat para pengunjung, mohon sodakohnya untuk anak-anak yatim piatu seikhlasnya.
ridu mawur mangawur-awur rahat tengaraning jurit gong maguru kongso tetep katya butula wur panjrite turangga esti harkata ingkang dwaja lelayu sabet
Eh, nggih. Pripun Ndara? Taun. Taun. Patih mentaun. Nggih Kanjeng. Ditimbali ora Guru. Maju. Nggih Kanjeng. Nyetur mriki. Pripun Kanjeng? Ki ngene metaun. Ingsun bebar nyekseni para prajurit soreng kabeh gladi ana ing alun-alun. Sabibariku para prajurit soreng kabeh tak kumpulke ana ki. Merga ngapa metaun? Enten napa Kanjeng? Merga ingsun niki lagi bunga. Lagi bunga. Iya. Ingsun bunga anggone nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi wis ra. Nanging iki aku duwe paman pekatik. Loro-lorone ora bener. Kanjeng. Wis ngerti para prajurit soreng kabeh tak kumpulke. Takon melu gembul busa. Nanging ket mau ora mbok cepakake. Mboten cepake. Nang ngendi paman? Timbalon. Pekatik. Pekatik. Mriki timbali Kanjeng. Kowe melu MC. Yo iso tenan. Kowe nganti ra iso ngisin-isinke bendarane lak pancal. Jajalan majore. Maju. Rene sing nimbali ki. Yo maju kene. Kowe nyambut gawe becus apa ora? Sik nggo iki entek suaraku Kanjeng. Suaramu entek. Nggih. Kowe nyambut gawe sing Nggih. wis ngerti para prajurit soreng kabeh ana kene ning ora mbok cepakake apa sing kudu dicepakake. Nika apa diuncali wedang-wedang nika? Wis diuncali Oleh panitia nggih. Aku wae. Padahal kudune Napa? sing kudu cemepak kuwi kudune wis siap ana. Oh nggih. Dang dicepakake. Nggih. Ken nyinom kula. Yo. Derek kaya panitia nyinom ngoten nika. Yo, Nggih. yo nganggo beki. Nggih. Sakniki? Saiki. Sakniki? Sesuk Oh nggih, nggih pun. kowe ditimbali Pripun? bendarane. Jare ngejing. Darane ngejing kula sakniki tilem riyen mumpung dalu. Kowe ora ngerti para prajurit soreng kabeh wis do kesel anggone gladi ana ing alun-alun mau. Wong kesel dereng, soreng. Kesel? Rasah kesuwen. Oh nggih, kesel Kanjeng. Dang cepakake. Oh nggih. Kopo sih? Aja dimut. Taun. Anggonmu ngomongi para pekatik ki jane piye? Loro-lorone ket mau ora ono sing bener. Nggih pripun nggih. Pancen angel. Kowe jan ra sopan tenan karo bendarane kaya ngono kuwi. Kancamu nang endi? Isan-isane kancamu minggat. Kancamu mau takon ngarit. Iya. Ngomong karo kowe gaweane ra rampung-rampung. Bang cepake.
oleh bolo kaya ngene saka ndi? Nemu ning dalan. Mbok cangking lho. Takon jerek wonten timbangane nganu. Nganu apa? Mboten sios. Ning kancamu mau Nggih. ngarit ora bali-bali. Jane kesasar nang. Wah, dereng nyerlok kula. Mriko kok kula. Mriko ndi? Nggih. Dang. Paling goleki suket beri transit nika paling. goleki suket buri. Nggih, golek ramban. Golek ramp. Nggih. Mangerti yo. Nggih. Kancamu kae. Ngarit sing kanggo paken jaran gagak lima. Nek ora ana kancamu siji kae. Nggih. Jaranku ora goblok. Nggih, paling mati Kanjeng. Mati iki nek kowe sing ngopeni. Mergo gawean mencla-mencli. Nggih nek kira ketemu ramban ya paling jarane jenengan mati atau bas anyar mawon nih pon-ponan kathah mriki. Ndung jaran apa sapi malah rasa. Nak letu. Nak apik bendarane numpak sapi. Oh to? Iso. Kowe arep ngece bendarane? Nggih mboten wantun. Nggih pun iki pun tak cepaki kae sore arek kon mangan apa ora? Ya. Ki para soreng ben padha mangan dhisik. Kowe goleki kancamu sing siji mau ngarit ora bali-bali. Nggih, arek dongani apa ora? Bungani. Kula. Kowe ngerti iki acara apa? Nggih ngertos. Apa? Gebiar. Gebiar apa mau? Aku apa mau Pak? Lali aku Pak. Gah bayarane opek dhewe kok jalik. Wah, ayo engko ngenteni saweran-saweran. Sik, iki rada adoh. Wah. Sik iki rada nyetrum iki. Kok rene nyetrum yo? Teles. Nyetrum. Nggih, Kanjeng. Kowe kandhani bendarane mau ora percaya? Pripun jenengan ke pripun? Nyetrum. Nggih nyetrum. Kok apokmu kapan ngono? Modaro. Dene ya kesetrum. Iki. Walah. Sik, jelas sepatu. Ngeten iki mboten nyetrum Kanjeng. Yo. Los tepan. Ndang maturan sik. Nggih. Sik lek jagong pekewo. Auzubillahi minasyaiton. Donga ya, diamini. Para soreng. Nggih. Para penonton. Para wiyaga semuanya. Derek ngamini. Golek donga. Nggih, Kanjeng. Ora. Nggih. Le donga iki sing bener. Nggih, Kanjeng. Nggih, tak ndonga riyin. Nek para soreng Iso cerewet wae. Iki arek dongane sida ora cerewet wae. kowe karo bendarane wani nyerewet-nyerewetake? Ha kene iki rek kondongane, jare kondongane mbak arek dongane senggaki terus. Kapan? Sor. Engko jatah mengko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi wonten adicara merti dusun Keongan Ngerawan Lor Mbawen RW 5. Mugi-mugi rakyatipun sejahtera. Amin. Panjang umuripun. Kathah rezekine. Terus apa meneh? Nggih. Apa haki? Mugi-mugi utange lek do lunas. Sing utang iki sapa?
Agak sing dodo nang dhewe-dhewe kuwi kok Kowe takon ora aku. ngerti sak jerone winarah piantun keongan ngerti-ngerti ngomong utange gek do lunas. Kowe Nek wong raso, Indonesia iki ra mungkin ra ndek utang wong ora sida. Ndrojo rono engko wah repot. lambe Nggih. jan rada cluthak. Foto poli nganu kok Kanjeng. Nggih. Ngoten niku ndongane mugi-mugi rakyat mriki sejahtera ngoten mawon, sehat bagas warat rakyatipun. Mugi-mugi tahun ngarep saged nanggap malih, luwih rame malih, luwih meriah malih. Mugi-mugi Pak Camat lan jajaripun saged sehat bagas waras. Amin. Rezekinipun kathah. Kowe ndongake Pak Camat tapi madhep rene. Pak Nggih. Camat pinarake ana niku. Sik pundi? Oh, nggih, klambi abang nika nggih. Nggih Pak Camat salam saking kula Cempe. Kowe Nggih. salam-salam kenal tenan. Sik sapa mau jenengane? Bapak Aris Senjang ngoten wae. Mangke tak Wah, dapusi dolobi aku. Kayane rapatek percaya karo lambemu. Asmanipun sinten, Bapak? Cuk nyetrum meneh. Aris Setiawan. Oke. Bener, sik nyetrum ki wurune njegrak kabeh piye. Wah. Bapak Aris Setiawan, mugi-mugi sehat bagas. Warasipun rezeki lantar, tak entosi saweranipun. Nggih. Ning kene Monggo, Paman. para soreng, Eh, Bapak DPR, Bapak Imam Marsono, nggih, mugi-mugi sehat bagas waras, rezekipun kathah. Nggih, niku saweranipun ampun kathah. Nggih, maksudnya ampun supe. Ngoten. Nggih, Nanging- mangke damel nganu barang niki acara yatim piatu amal nggih. yo, Nggih niku. Monggo para soreng pun tak dongani. yo. Sinambi para soreng dahar gebul ana kene. Nggih. Kowe golek isik kancamu jak mulih. Nggih. Nggih. Mangkat. Rasah kesuwen. Nggih. Ora. Wis sikilmu ning kene iki kira nyetrum ran-rane nah. Ayo para soreng. Padha gebul busana ana kene. Rasah berebutan. Kabeh keduman soreng. Yo, padha jikok siji-siji. Ayo soreng. Panganan soreng rasah isin-isin. Ayo soreng. Ingsun jare patih mentawon mau jeh kurang sedina. Taun ki piye mentau? Pripun Pawan Kanjeng? pekatik loro mau. Sing siji ngarit ra bali-bali, sing siji tak kon usul tekan ngendi. Paling mengko. Paling mengko. Nggih. Mergo ngopo mentau? Sing setunggal raji edan nika iki. Iya. Ra waras. Ki ana apa soreng? Man.
Man. Kowe wong loro iki ngopo koyo ngono? Ah. Kira nak ambekan Den. Aku sing macak cantik ya aku sing dasteran kowe iki kepiye? Sadanganmu kayak keri, Radito. Oh. Aku kok kaya mbokku, Joan. Anakku. Wah jan nyetrum barang. Ampun guyu, Den. Ha kepiye? Penangsang gagah brengose kuandel kok ngempet guyu. Menengo. Priyo. Kowe wong loro ki. Kowe wong loro otran-otran opo kowe? Ibu. Mimi cut. Ayo. Jangan jabatan lagi. Rene, hup, madek. Kowe iki macak kok ngene dipresani. Poro-poro ngene ora isin mbok kowe iki. Ya asline isin. Ning piye gaweane kok ngene kok Dan. Bayarane oke apa sithik to jane iki? Ayo mberong kok manut bose kok. Walah. Mungkin Man. ngoten. Wis rupa rambut jaji koyo ngono, aku nganggo ora patrap. Senjata tajame kula wau pundi nggih? Oh, niki. Pe. Majore ne tak kandhani. Tak-take. Kowe mau tak kon metu ki tak kon marani kancamu. Mergo ngaret ra bali-bali. Ning teko-teko kowe malah gendeng kaya ngene iki jane kenang apa? Pak iki anggur timbangane taruhane nyowang ora usah nggo mik. Entek suarane luweh-luweh. Sik ki lambene. Delok. Iki lambene Yidian iki kali ngono wis. Anteng ini jagung. Wis, golek gantian karo kancane. Kowe wong loro ora cetha kabeh. Rasa dulut. Kowe kenang apa kowe? Tak kosik. Yo, tak takoni rung dijawab to mau. Kowe takon marani kancamu mau. Yo. Bali-bali wis kaya ngene kenang apa? Kowe kesambet nang endi? Kula mau golek nika. Yo, Jegur ning kali. isan-isane jegur ning kali. Reset. Mulane nek mlayu ki mlaku ki ngamati dalane. Tak amati. Karo golek
nyemplung. Terus salinmu teles kabeh. Ki nyolong nggon sapa? Kowe ra sok ngawur. Dan. Dan. Kowe ngopo tekan kono? Engkau. Man. Kesetrum iso mlentung bareng. Kowe ngopo teko tulung-tulung ku? Cek. Wis kowe gogok kono aku tak laporan karo juragane sih. Dadi ngeten, Ndara. Kula nembe ngarit sing ngandhap dalan tol mriki niki. Nggih. Banjur enten tiang kalih gedhi dhuwur tenan sak wit ngoten niku mboten enten. Banjur tak takuti laan. Nyuwun sewu, Kanjeng. Jenengan madosi sinten? Ngoten. Banjur tiang kalih wau sanjang. Kowe ngopo kuwi pekadhek? Kula sanjang, Pak. Niki nembe ngarit madoske pakan jaran gagak rimang niku. Terus ditangeti malih. Lan aritmu kuwi landhep ora kadhek ngoten. Wow. Kula kan yo panas wong arit landhep ngeten niki kok dinekke ora landhep ngono lak yo. Langsung landhep Kanjeng niki nek ora percaya mang jajalan ngoten. Banjur arit wau direbut damel jajal malah damel jajal kuping kula niki. Mboten ngertos enten napa. Kowe ngarep. Urung urip. Ya tau mek aku orang urip jebul. Rasido Kanjeng. Nek ngrusoi Rasido miki mati. Kok sik aku urung takon. Dan ngene apa? Selak wengi yang ngantuk kone ibu kon bubuk sesuk sekolah. Kowe ngarit sing kanggo pakan jaran gagak lima. Nggih. Nanging kowe diparani pawongan loro. Nggih. Sing ngiling-ilingi gamanmu gawe ngekrek kuping. Terus kupingmu dicantoli apa? Mboten ngertos niki. Cobi mang tuani iki, Coba tak Mbak. tilek. Ah, Taun Barang. paman pekathek iki mau ngarit. Nanging diparani pawongan loro. Gamane patih. Gamane paman pekathek mau diiling-ilingi gawe ngekrek kupingi. Terus dicantoli nawa. Coba tak delengi nawalane. Apane sing leh? sugeng tindak Pak Camat dan sedayanipun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sangune Pak Keri niki. Ayo. Ayo. Coba mentah. Nawalane iki tak wacane. Miyosipun. Kuwi lho Aku sing waca. Rio penangsa. Bringose lak padha. Beda. Wis ra sida.
Pekatik loro celutak kabeh rono sebener. Kowe sing gedhe. Larape pun nangkin toko katur marang dika kang Mas Dipati Riyo penangsang wong bagus kang mangku bumi Jipang sinuyudan sagung para kawula nipun ambekelas para warga welas asih bringsek sami taun lan kabeh wae para surek iki layang wujud pangalembana saka Hadiwijaya nanging iki ana bajute surek mula padha rungokno mung sethithik cacat ira satya bagus tan wani getih rai gedhek ipun yetik kaya makswa lamun wani tanding mring Hadiwijaya Ratu Pajang tangka loka amuk Hadiwijaya ayo sone amuk Hadiwijaya Beri tepuk tangan untuk Sorek WKTM Luar biasa.